macul garap sawah dimen subur kumpul aja wegah barengan anggur ing pekarangan Tegalan uga nang sawah lho ya yen wis panenan kanggo pangan turah-turah padha macul garap sawah dimen subur yo padha kumpul aja wegah barengan anggur ing pekarangan Tegalan uga nang sawah lho ya yen wis panenan kanggo pangan turah-turah padha macul garap sawah dimen subur yo padha kumpul aja wegah barengan anggur ing pekarangan Tegalan uga nang sawah yo ya yen wis panenan kanggo pangan turah-turah padha macul garap sawah dimen subur yo padha kumpul aja wegah barengan anggur ing pekarangan Tegalan uga nang sawah yo ya yen wis panenan kanggo pangan turah-turah
macul garap sawah timen subur yo padha kumpul aja wegah bareng nandur ing pekarangan pegalan muga nang sawah yo ya yen wis panenan kanggo pangan turah-turah padha macul garap sawah timen subur yo padha kumpul aja wegah bareng nandur ing pekarangan tegalan muga nang sawah yo ya wis panenan kanggo pangan turah-turah bebekmu gak kocak bareng sih. Kak, aku dikokon dhisik. Iso. Wis sampean teni ae, mari kita kok. Jam piro iki? Padha macul garap sawah timen subur yo padha kumpul aja wegah bareng nandur ing pekarangan tegalan muga nang sawah yo yen wis panenan kanggo pangan turah-turah Samat muring-muring kelatun, Dik. Ancene iri. Kelatun. Din. Gak iso kaya ngono. Tangun aku malah takon, Din. Kakak apa? Iki lak papan rendeng sih. Iki lak garap sawah. Lah apa kon panggon ana di sawah iku? Endi sawah? Lah iki Panggung. panggung jare badi sawah kok. Apa terusan? Konro. Iwak welu. Roh? Kan lagi cilik. Heeh. Bareng kate metu ketok kon bangun-bangun ambek taman. Apa? Langsung mendelep. Ketok apa ya? Ketok mang tak saut gak meneh. Ancene iri. Dek. Iri. Apa duwe sama iri? Kepingin. Gak iso Bojo. mang bojone. Apa? Ngene.
Apa kon jeneng gendong? Mah. Aku gendong bojoku ae. Ayo man, gendongan bojomu nek kuat kon ayo. Endi bojone? Bojoku ilang. Wis, gak usah rame-rame musuh. Musuh kanca gak apa-apa. Tapi sing kebacut kon, Dik. Apa sih, Iki lho, Cak? jam piro? Jam piro? Kabeh kok lho padha sarapan. Dadak kon cek klek-klek. Iwak apa sih? Lho, iwak empal. Irisane bojone Pati kedekat kowe yang ngiris lho. Waduh. Mana kaya Mas? Mulai jauh apa? Gak aku duwe dhewe. Temen tak? Ya. Ayo. Gak apa-apa, gak apa-apa, Mas. Iku mangan. Pengen iki. Iku keseretan, mendeli-mendeli. Pengen ono iki. Ya, aku wis pasrah marek kon, Dik. Matur nuwun kon masih kon gak nggo apa-apa nggo ngopi. Sing mapan, Mas. Ketutup, Dik. Iya, sik Mas. Sik Mas. Nah, ayo Mas. Iki sik. Enak mana adem. Awak kok, Dik. Enak. Tapi mek iki. Apa? Jok Lho kene kurang, dah. Dik. Ya iyalah. Wis, Ajur wis. ajur. Wareg, Dik. Warege duwane weteng kaucuk-kaucuk, Dik. Mosok kon gak nggo apa-apa balas, Dik. Anggawa. Gak nggo apa-apa. Kowe gak belanjani aku blas. Ojo rame-rame, krungu samet muring-muring ku. Gak dibelanjani aku jene. Kamu nggak dibelanjain kan? Gak. Kon ngono mak. Apa, Mat? Kayak utang Pati. Gak oleh mek bagi. Gak oleh. Gorong oleh. Ojo rame-rame ku tanggarai ku kancane. Lah ya apa? Mosok gak nggo apa-apa balas. Gawa. Gawa? Tenang ae. Cak kasar. Mat, bojoku nggawa buah. Buah siton sawing. Lho pucuke lho wis teles, Man. Cak. Ya apa iki? Iki gedange sapa iki? Dange bojoku. Lah kok pucuk demek ngene? Kenek telesku mau lho. Loro kon. Wis, Cak. Sik. Aduh kene, Dik. Aduh. Bisa. Ayo, Cak ya. Ono aja. Enak apane? Ketara kon gak seneng temen ambek aku. Apa kita situ kene samat ngono pisan. Lah teko kene wis ngene dah. Ngene. Ya, gak apa-apa. Tenang ae. Apa jadi Ono ono ta? maneh. Jadi ono ta? Iya. Hei! Aduh. Iki tambah mateng, Mat. Karbite asli. Tapi tambah cilik. Karbite kurang ta. Kon niku karbite mek loro. Lah terus. Ya kurang, mang kurang akeh. Ya kok tak imbono nang ngonane Mbak Eni ya. Ojo ngresek kayak tangan maneh kok tambahan. Wah, wis. Eca. Wah, enak kan wareg kon. Lawa kuwi. Lagi apane? Kaca. Apa baru semua? Pohon kakek maneh simbukan dhewe. Ya. Ya apa man? Aduh. Ajur. Kok kebacut batik enjene. Masalah kenti batik. Ajur wis. Ayo wis, terus nang gawe.
padha macul garap sawah dimen subur yo padha kumpul aja wegah barengan anggur ing pekarangan Tegalan uga nang sawah ya yen wis panenan kanggo pangan turah-turah padha macul garap sawah dimen subur yo padha kumpul aja wegah bareng nandur ing pekarangan Tegalan uga nang sawah ya yen wis panenan kanggo pangan turah-turah padha macul garap sawah dimen subur yo padha kumpul aja wegah bareng nandur ing pekarangan Tegalan uga nang sawah ya yen wis panenan kanggo pangan turah-turah padha macul garap sawah dimen subur yo padha kumpul aja wegah bareng nandur ing pekarangan Tegalan uga nang sawah ya yen wis panenan kanggo pangan turah-turah padha macul garap sawah dimen subur yo padha kumpul aja wegah bareng nandur ing pekarangan Tegalan uga nang sawah ya yen wis panenan kanggo pangan turah-turah Suka
padha macul garap sawah dimen subur yo padha kumpul aja wegah bareng nganggur ing pekarangan dalan uga nang sawah oh ya yen wis panenan kanggo pangan turah-turah Terus no. Sebelahan di kabeh. Mulai, ayo mulai. Wis surup, ayo mulai. Ayo. Ayo. Gendong. Hei. Gendong ngawur. Buri. Gendong apa? Gendong buri. Buri. Temenan? Ya.